Kresna kae wis ora usah kesuwen gak ayo ndang mangkat. Aja lali ambles bumi ndak konangan ya Dimas. Tatkala narepa Kresna tantula anyakra ring Resi Jahnawi Suta kan mungguh kalihira ing rata iki maksud mau jagat pangadya weh oh lagi ini gampang gene iki gampang blithuk para Pandhawa gene gampang nyatane aku wis kasembadan budidaya gawe ringking para Pandhawa, gedene ngrenah patine para Pandhawa. Mula kanthi sarana aku gawe reka daya Abimanyu tak dakwa nyolong pustaka Jamus Kalimasada, mongko Werkudara ya wis sagu sing bakal midana pati karo Abimanyu. Nek Werkudara wis ketemu Abimanyu tanpa ditakoni mesti langsung dipateni. Abimanyu mati. Mesti wae anak Prabu Puntadewa banjur nesu karo Werkudara. Pandhawa malah banjur padha regejegan dhewe. Oh lah dalah. Lah gene iki gampang gawe rusaking para Pandhawa. Kasembadan sing dadi ancasku mung kare matur ana ngersane anak Prabu Duryudana. Mesti wae aku banjur dialem-alem disungga-sungga lan banjur bakal diparingi bebana sing akeh. Lah bali ning Astina, bali ning Astina. Ya putuku Antasena to. Kok putuku piye to? Aku ki pernahe purunamu dudu putumu. Oh iya, Dik. Ponakan purunaku anakku Antasena ana apa kok nyeraki aku? Ya mau ngarep takon wae. Jare Pak De Kresna mau dawuh nek adikku Abimanyu nyolong pustaka Jamus Kalimasada. Kuwi bener apa ora? Ya bener mangkono nggih Antasena. Lah kok Abimanyu wani nyolong Jamus Kalimasada kuwi kira-kira ki arep nggo apa ya Pak De? Kira-kira wae ngono. Lah mbok menawa arep digadekke utawa arep didol dienggo kebutuhan kuwi ya iso lho Antasena. Ana pusaka kok arep digadekke arep didol. Nah aneh. Apa meneh nggo ngeslot lah kuwi wis rapik ngono-ngono kuwi. Ya sing cetha wae negara Ngamarta lagi nandang pagebluk ya merga saka ilange Jamus Kalimasada. Lan ilange dicolong karo Abimanyu kuwi mau. Kosik kok Kresna iso mestheke sing nyolong Abimanyu kuwi kepik lho. Ratu Dwarawati Prabu Kresna ki rak ya ratu sing waskita to. Lan duwe pusaka jenenge Kaca Paesan. Bareng tak ungak cetha banget ning kono nuduhake gambare Abimanyu sing nyolong Jamus. Oh, ndelok ki lewat Kaca Paesan kagungane Pak De Kresna to. Iya. Lah mbok coba kene aku tak melu ndelok.
Tak ndelok gambare kuwi kaya ngopo ngono lho aku kuwi. Gambar nggon kaca kuwi kaya padha karo live streaming apa ora? Oh, kuwi ora kena ya, nggih ora kena. Ora kena mergo kaca paesan iki pusaka pribadi. Ayo mesti sok tok nggo ngindik to. Aku wae ora kena ya Antasena. Ora kena. Wae nek wis ora oleh ndelok ya wis. Neng aku kok pengen ngerti wujute kaca paesan kagungane Pak De Kresna sing ampuh kuwi. Mbok aku dituduhi, didelokke tak wirus dilit wae. Ya, kena wae Antasena bakal ngerti wujute kaca paesan, nanging kaca paesan saiki ora tak gawa. Lah kok ora digawa iki? Tak tinggal ana kraton Dwarawati. Lah nek saiki ora tok gawa kok iso ngendika nek Abimanyu malinge. Lho lah. Lah leku nyawang mau ki ya ning omah. Terus kacane tak tinggal mergo arep do disilih nggo dandan. Nggo dandan sinden-sinden dienggo rias. Banjur tak tinggal Antasena. Sangertiku kaca paesan kuwi ora beda kaya Sekar Wijaya Kusuma. Ora tau pisah karo Pak De Kresna. Rasa kakean alasan to Pak De, mbok dituduhno to. Aku pengen delok dilit wae wis to, dilit. Ora iso ya, nggih ora iso. Iki pusaka pribadi ora dienggo tontonan. Oh, lah iki tenan ora gelem nuduhke. Iki pusaka pribadi Antasena. Wah, lah iki genah Kresna palsu. Kang. Waduh. Kang, rene Kang. Mati dalam Antasena. Mati anakku. Sopo iki? Iki lho. Iki pelaku utama iki. Weh. Lah kok ana yang Durna Dimas. Lho lah, piye iki iki pelaku utamane iki. Pancen tak ajar aku mau tak wis kandha, ya to. Nek perkara iki kudu diteliti. Nah iki malihe jebul kaya ngene iki. Ana Kresna kok ambune oli. Ana Kresna kok nek mlaku kok ora mungkin. Iya Dimas. Lah iki terus badar Mbah Durna. Dadi wong Kresna mau kedadian saka yang Durna iki. Lah iya. Heeh. Gugu karepe dhewe sampean pancen pendhita sing ora patut diajeni. Pancen pendhita sing ora patut diajeni. Sik Kang, nek arep ngampleng tak pindah sik. Tak pindah kene. Wis, ngene iki. Pancen pendhita tuwa sing ora patut diajeni. Iki yo meng pendhita Durna. Ya ta sik wis piye? Umpamane ya iki umpamane. Umpamane iki nek bapak wis tekan nggone si Manyu. Manyu sapa? Abimanyu. Terus nek wis mateni kepiye? Utang loro nyaur loro, utang pati nyaur permen. Nyaur pati. Ya Antasena.
ya Antasena wis. Aja ya. Aku ki meng diutus. Aku meng diutus. Diutus karo sapa? Sing ngakon sapa? Aku diutus anak Prabu Duryudana. Kon gawe ringking para Pandhawa. Yen aku mau mbah anak Prabu Kresna ning ya aja diantem ya Antasena. Terus adikku Abimanyu tok dakwa ngono. Merga Abimanyu kasih dikadang-kadang dening para Pandhawa. Abimanyu tak dakwa maling mesti terus dipateni. Iku pancen wong tuwa sing ra patut diajen. Ya wis ya Antaraja wis Antaraja. Senengane kok iki wah wis marake perkara. Senengane. Jaya. Iki marake. Aduh Jaya ger. Wis senengane kok iki yo kurang ajar tenan. Wis jager. Wis jager. Tulung. Aduh, yo wis tak letak. Kang aku karo omongan karo kowe Kang. Umpama nek nganu kowe piye Dimas iki umpama dhewe dibingkom sik Kang iki engko dhewe golek beras karo wis sasake sing kena digo pakan pitik banjur kepiye Dimas iki mengko dipiurke nggon raine nggon matane iki Engko terus iki kok opo to iki? Aduh. Aja ya nger iki. Barange mbahmu. Iki kok opo to iki kok rumangsaku kok lek ngadeki ora pas. Aduh. Mules aku ya ampun. Aduh. Apa Durna ki ngesak baterai apa ya? Kok rada lho iki lho. Iki lho. Aduh. Iki kok kaya ya udu e. Sorry ya, Mbah. Ora ngerti e. Aja ya Antasena. Aja. Wis saiki ngene wae. Iki engko Mbah Durna iki dibondo to. Ya Dimas. Terus pokoke engko dadi tersangkane. Dibondo terus aja diculke. Aja diculke tekan ketemu karo bapak. Karo sapa jenengane? Karo Pak Lik barang. Pak Lik sapa? Alah kae lho. Pak Lik Janaka. Oh iya, banjur. Ya mengko iki ben gelem omong, ben gelem jelaske. Le Malik dadi Kresna, le ndakwa Abimanyu. Oh ben dijelaske dhewe. Pokoke sementara iki dadi bandane awak dhewe, mengko terus karo disiksa ning dalan. Aduh Jaya Antasena. Aku takon jelaske ra apa-apa, nek aja disiksa ya, Ger. Ora aku kudu disiksa. Nek ora roh disiksa ki rada kurang soalnya disiksane kepiye Dimas engko di mbus manut arep dikencang apa diseret dobeng ke alun-alun ya ora masalah ya Ger wis Kang ora usah ndadak kesuwen gek iki dibondo iki melu aku rono karo moyak bapak ayo Dimas derek iki
Lan kowe Satama iki awake dhewe supaya nunggu ana sak njabaning kraton Ngamarta. Merga iki Kakang Pendhita Durna sing mimba dadi Prabu Kresna prapta ana ing Pasewakan Agung negara Ngamarta. Sing surasane gawe pitenah lan gawe karti sampeka yen to Jamus Kalimasada kuwi ilang lan sing dipitenah utawa sing didakwa ya kuwi si Abimanyu. Lah kanthi Abimanyu didakwa dadi maling, mestine Arjuna Werkudara padha nesu. Banjur do mentala ngajar karo Abimanyu. Nggih, Wawan. Nanging menapa sintenipun Bapa Durna mboten kadenangan anggenipun mimba warna dados Koko Prabu Kresna. Nggih, Wawan. Kula inggih ngatosaken dhateng Rama Begawan. Menawi Rama Begawan Durna menika mangke kedenangan pripun? Wis ta aja sumelang. Bapakmu ya Kakang Durna kae pendhita sing ampuh, lembut iso ngungkuli banyu, iso malik dadi apa wae. Wis ta aja sumelang. Ora bakal kunangan. Inggih. Inggih Kanjeng Wawan. Nanging kula aturi mirsani menika. Menika Antareja gendhong Bapa Durna diuncalon-calke kali Antasena. Aduh cetha yen Bapa Durna kadenangan wah gugu karepe dhewe. Antareja Antasena mandheka. Durna wong tuaku Bapa Durna. Kewapak prangguling wungsuh kewapak bawatnya bentar papakane ngaloka Antasena ya piye Satama lho mungkak krama turu ora basa karo aku. Lho basa ki ya ngopo? Nek Kurawa patut tak bahasani merga pepundhenku ning nek Satama ki sapa? Kowe iki dudu Kurawa sih, ora patut. Ayo. Kowe saiki sumingira. Antareja tekan kene, kon nguali bandane wong tuaku ya Bapa Durna. Oh. Lah Kakang Antareja Mbada Simbah Durna ki sing ngakon ki aku, Ji. Merga bapakmu Durna kae pancen luput gedhe, mula kudu diadili. Aku sing arep mbelani wong tuaku.
Gelem ngeculke bapakku apa ora? Culke piye? Bapakmu ki arep diadili kok kon ngeculke wah nggugu karepe dhewe. Ora gelem ngulungke bapakku kepeksa aku kudu tegel karo kowe mati kowe Antasena. Lah mbak ayo tak ladeni. Wah, candak. Wedian. Ayo, antemo. Mati. Mati. Dian. Ya. Cekal. Cocokku mbak dadamu. Samu tumbak ya. Ojo endo ora.
Antasena Sawu godhok yo men. Waduh. Waduh. Mati tenan aku. Waduh. Wah. Halo babu, halo babu, halo babu, halo babu, halo babu, halo babu. Lagi piye to kaki? Dur, dur dasmu, dur. Tua padrake. Kayak gini ngopo kayak gini? Mau kita geleleng maju joget-joget kok dur kepethuk aku terus mundur. Lo babu ketemu karo wong edan Kang, Kakang Antarja, piye Dimas? Mrene Kang. Piye Dimas? Ki ngene wae. Gandeng Kurawa kae ana Dursasana mau maju ning Rasida, ki digunakke iki. Iki. Lah iya ya, Kang. Beres. Dadak nggo nyantol barang ingkang variasi kok. Lu babu petuk wong edan. Hai, mau kemana? Nggak bisa. Waduh, no. Aduh, piye? Ya, soe. Wis sarape ketno ya mingan. Ben luweh. Ayo. Ndi Kurawa sing liyane? Nek ana sing arep maju mungsuhe Antasena, nek ora ana aku tak nututi Kang Gatot karo apa jenenge? Kang Gatot karo bapak. Nah, tak nututi Kang Gatot Kaca karo bapak Werkudara. Nah, Antarja, piye Dimas? Ayo melu aku nututi Kakang Gatot Kaca karo bapak. Ayo Dimas, tak dereke.
Mandeg sik, Kang. Dimas Antasena nututi nandhet marang pun Kakang ngembleki. Ya mandeg dhisik. Kakang Gatot ki arep mateni Abimanyu. Ya mestine ngono. Tinimbang duwe ati sing wis ngorek-orek marang wong tuwa. Ora sudi duwe ati Abimanyu. Kusik sabar nek sampean mateni Abimanyu mengko getun. Getun piye? Sebabe apa? Aku wis nyekel sing dadi tuk sumbering perkara. Ya kuwi Wakresna, Dimas. Raja Kuwanen. Prabu Ndrawati kuwi pepundhen. Lho, kusik to? Sing dadi Pakde Kresna kae iki mau kuwi mung palsu. Huwak tegese iki ora asli, sulapan. Kuwi kawe ngono kuwi. Mulane wani ndakwa Abimanyu dadi maling iki mergane palsu. Mulane wani apa jenenge gawe berita huwak ki mergo kowe iki sing dadi Kresna ki palsu. Oh ya ngono. Ha iya. Banjur sapa? Sapa sing wani membo dadi Wakresna? Kakang Antareja, tersakane gawanen rene, Kang. Kang Gatot, wis prisa to saiki? Iki sapa? Ya Dimas, Eyang Durna. Kok membo dados Wakresna? Ya, Nger. Mung satermo nindakake dawuh anak Prabu Daryudana. Nanging Eyang Durna lepat margi sampun dakwa Abimanyu. Ngantos Rama Werkudara mangke badhe mentala dhateng Abimanyu. Aku luput ya, Ker, aku luput. Ini kaya ngono. Dimas banjur piye? Wis saiki ngene, Kang. Uyaken bapak kae aja nganti bapak tekan Kesatriyan Tanjung Anom lan ketemu karo Abimanyu. Matura bapak nek sejatine sumbering perkara ki saka Simbah Durna ya, Rama Kyai. Kula aturi kendel Rama Kyai. Terus iki kon ngapake ya penake ya. Kon ngeplaki apa kon kepiye? Aja ya. Najen aja. Sebanjure piye Dimas? Eyang Durna iki kudu dikepiyake meneh. Kowe lah tetep dadi bandan no. Monggo diaturke ana ngresane bapak. Monggo yen Rama duka. Mengko aku sing tanggung jawab wis Durna dibondo terus. Aduh mati tenan aku. Daya prapta Kesatriyan Tanjung Anom arep nyekel Abimanyu malah to candhet. Wah, yo kae budal. Mangke rumiyin Rama Kyai.
Nawung badhe caos atur apa? Mumpung menika dereng kelajeng kalampah. Kula aturi ngabaraken anggenipun badhe mrikut Dimas Abimanyu. Lan sampun ngantos matrapi pidana dhateng pun Abimanyu. Wah, Abimanyu wong luput aja mbok ayomi. Aja mbok dumbani. Mboten wateges kula badhe ndumbani pun Abimanyu. Nanging babakan ijalipun pustaka jamus Kalimasada menika jebul udaraning perkawis malah dumunung wonten ngersanipun Wa Prabu Indrawati. Wa Kresna sampun dakwa dhateng Abimanyu. Wah, kowe aja ngawur. Kresna kakangku kae wong limpat inggih. Namung kasunyatanipun jebul menika namung Wa Kresna ingkang memba warna. Menika sanes Wa Ndrawati. Kresna kakangku to anggep palsu. Utawa salah kedaden kasinggihan mekaten Kanjeng Rama. Menika jebul panjalmaning mengsah. Banjur sapa sing dadi Kresna mau inggih? Kula sampun nekseni piyambak nanging nuwun sewu. Ingkang memba warna Wa Kresna menika jebule Yang Durna. Wah, ora percaya. Wah, mengrin Kanjeng Rama mengrin. Mengrin. Hawa. Ingkang memba warna menika Simbah Durna. Wah, ora mungkin. Estu menika Kanjeng Rama ora mungkin. Wah, Gatotkaca aja gawe-gawe. Kowe aja gawe-gawe timbak tungkak dhewe kan. Sabar, Pak, sabar. Kipreh. Wah, Antasena arep melu-melu. Ajar sisan. Iya ning ya mengko dhisik to. Sabar. Wong kok grusah-grusu iki lho. Kakang Gatot kae iki bener. Mula banjur takon ngendhek karo bapak ki merga sing iso mbukak wadi iki mengaku. Buka wadi piye? Buka wadi iki lelakon iki lho. Ya sejatine Wa Kresna kae mau Durna. Wah, ora wah-wah. Arep ngopo? Sabar, saiki aku tak takon, ngendi ana Kresna kok waton dakwa Abimanyu dituduh maling. Aku rak ya dadi cubriya to. Nah, mula aku naliti perkara iki, kepeksa aku mau wani karo Pak De Kresna, tak polo, tak ajar terus badar Durna. Ngawur. Wah, yen pancen ngono aku perlu bukti. Oh lah. Nek perlu bukti Kang, Kakang Antarja gawanen rene Kang, tersangkane gawanen rene. Warkutara. Wis prisa to, nek iki Simbah Durna sing dadi Wa Kresna mau. Wah. Durna bapakku. Sandhangamu nganti rontang-ranting. Ya Warkutara. Aku diajar di polo karo anak-anakmu.
Aku tulungan ya Ger, aku ayomana ya Ger. Ayo, kono. Saiki njaluk pitulungan ngono. Wis polo meneh malahan, Pak. Iki lho, Bapak kan murid iki. Ngono. Nek wani nulungi, wo iki mengko malah mungsuhe karo anak-anakmu dhewe. Wah, durno bapakku. Piye Warkudara? Oh, bener sing dadi Kresna kakangku iki kowe. Warkudara. Aku sing dadi Kresna tulungan ya, Ger. Tulungan. Wah. Tenan apa ora? Aku sing dadi Kresna. Aku sing dadi Kresna Warkudara tulungan ya, Ger. Wah, gawe wirang mulih wae. Ayo ngono kae bapak nek isin ke ngono kae. Wah, klepat lunga. Wah terus lunga. Wis saiki arep njaluk tulung sapa, Mbah? Pokoke saiki tetep isih dadi tersangka. Antasena. Bapakmu wis bali aku tak bali ya, Ger. Bali nang ndi? Bali kepiye? Bali mulai nang Saka 5. Warkudara ya wis bali tekan ora Sitomi Danapati karo Abimanyu. Abimanyu selamat ya Antasena. Selamat piye? Bapak wis bali ning bapakne Abimanyu, Pak Lik, Mak Cilik. Piye? Iki mengko nek Paman Janaka tekan Tanjung Anom, njur Abimanyu dipolo karo bapakne, durung rampung iki perkarane. Aduh, tulana ya, Ger. Tulana aku tak bali. Ora dadi pesakitan, Kang. Ayo dibondo meneh, Kang. Dibondo meneh. Ya, Dimas. saya dalu
raras apyara sorot lintang gangku medhap titi sonya madya ratri lumrang kandaning pos pita karanggewan putyane ro san tejo rombrengeng lira swaraning madu bronto manungsung sarining ngembang bocah bajang ireng angin sireping ngarga gumantosing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacaris ngancik gara-gara sukramangkara tumpak menda tete kaloba sumawar cita anggara rakata Buddha Maesara Spati mintuna eka dwi tricatur panca cacapta hasta astana dasa gara-gara ing jagat ing pakliran sakti amung ngurmati mijilira parapat punakawan Kelurah Garing Semar Kelurah Semar Garing Petruk Semana Kelurah Bagong ingkang samya gegecekan madyaning Nararamba alon arire
Rene Kang. Gara-gara. Gara-gara iki. Heeh, gara-gara. Wis tekan gara-gara ki wis mlaku kira-kira pira ya. Ya pirang perapat lakon karo tengah perapat ora apa-apa. Setengah seperapat ya kena. Heeh ya wis. Ayah apa ora senengane kok. Apa nah. Kowe senengane kok sababe tok salahke. Aku kan nganu wong meterman. Dagel. Ora lucu ngira nang dagel reng. Aku ora lucu apa meneh kowe ya. Apa senengane. Kowe mas apa sik muni kowe mau? Kene malbore baleke kene. Kowe iki mau ki buka ngisor kene iki ngisor kelir kene iki terus malbor karo halo sayang ngono kuwi. Karo indak-indik. Heeh. Nek njaluk ket saka ngisor panggung, Heeh lho. kok iso ya? Iso wae. Aku gumun aku kowe. Ha iya. Sowan ana ngendi Gong? Iki sowan ana aduh. Nah, Kedung Sriti. Cangkringan. Wah. Ki adem lho Gong iki. Wah, adem tenan. Ora apa-apa adem-adem malah kepenak kok. Ora tegese iki nek adem-adem terus kemulan ki lak kepenak. Wah, omahmu adoh Gong. Alah masalah kemulan ki ora kudu nang omah. Umpama saiki nggawa kemul ngono ku ya iso kemulan saiki. Iya. Acarane apa Gong? Tasyakuran. Tasyakuran apa? Oke. Lah iya tasyakuran ki. Kowe iki ana pira kek apa wae ngono lho. Oke. Ana oke. Ana tasyakuran khitan. Ya. Tasyakuran ibu sembuh dari sakit. Wis alhamdulillah diparingi dangan. Alhamdulillah. Terus ana tasyakuran ulang tahun pernikahan ke-53 Bapak Ibu dari Bapak Ernawan Fauzi. Ya. Terus ana tasyakuran selesai bangun rumah dan semua usaha berjalan lancar. Ya. Kowe apik lho Gong patut dicontoh tasyakuran nanggap wayang. Heeh. Aku sesuk tasyakuran arep nanggap wayang kan. Tasyakuran apa? Nyopetke kancaku. Aja. Nyopetke kirekku. Aja Gong, rapik kaya ngono kuwi. Ya tasyakuran sesuk nanggap wayang, sok tak urun Gong. Urun pira wae iki kok gayamu. Kowe iki tuku semen wae njaluk aku kok, tuku pasir wae njaluk aku kok. Ding, aku kuwi arep tuku Gong, aku arep tuku pasir. Aku tak nyilih 100 sik ya. Kowe iki kuwi Ya nek lek wis dadi to ngarep omahku kae wis ana saiki tak tambahi lincak barang. nah iya. Nang ya ora apa-apa. Ya ora apa tenan Gong isuk tak uruni nek kowe arep nanggap wayang. Kowe iki ya somong tok kowe iki. Kowe iki mben arep menyang ning Bali wae ya nyilih kok ta. Ya karang ya kepiye ya Gong? Kebutuhan Gong. Ya apa-apa, aku wong ikhlas kok aku kok. Ya. Nek karo nembang-nembang terus ndak meng nglangut malah ora ana hiburan. Karo nembang-nembang men semangat meneh iki lho. Aku saking semangat, thank you, ayo saking semangatku ki. Aku ki Kowe iki kowe aja lali. aja lali apa? Aja lali iki
Dedek Lintang ya isih nunggoni. Wah, apa? Wah, iya. Heeh. Arek ketok to. Heeh. Nek lenggo neng terus nek Lintang lu nggo neng kono ki terus aurane dadi tercemar. Lah mergane Lah kuwi lho delok to lungguh karo sapa kuwi. Mbah lah iso mulane. Mulane terus aurane tercemar ya, Gong. Heeh. Dadi rada bruwet kepiye ngono lho. Umpama mau kene ngono kae lak nek aku mengo ngene iki ketok lho. Nek mengo mrono ki dadak ana wah. Dadi bruwet. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa Gong diterima. Engko ndak meng diantemi kok. Ora iso. Malbor siji ae. Heeh, mengko men Pak Baron sing nesu-nesu mengko. Ning mobil kok langsung ban. Ora langsung wis ban kok wis kowe mono. Heeh ya, Gong. Heeh. Nek ora arep tak tinggal turu mengko. Tak rungokke wae terus karo tak nggo tinggal anu apa rungan-rungan nggo turu. Iya. Karo nembang-nembang sing alus-alus sik, Gong. Heeh no. Sing Karang yo nah yo teng yo. Wis do seneng banget. Nek wis gara-gara ngene wis yo teng yo. ya. Karang yo idolane kanca ki lak yo wis ora saiki. Wis ora kok, wis ora belang meneh. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.